Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Anjing. Oke guys, kali ini aku arep ngiwangi bareng masak ya guys yo. Ya aku ning kene bareng blowong ning kene guys. Dimasak masak iku ne masak suruhan ya guys yo. Mbak Tro pengen sego uduk dadi niku digawe sego uduk ya guys yo. Nek dimasak segone engko dilanjut apa jenenge aku sering ngusul ya guys, tapi aku masih gak bisa masak guys, tapi berhubung enak ning kene Mbah kon bareng berarti ini masak sak iso kuwi guys, mau ditunggu kelanjutane. Oke, gawe garing tempe yang bareng itu irisan tempe nih di biji wis karek itu guys tuh masuk dulu tempenya. Sampai halus goreng tempe lo terus penampakannya terus kita goreng sambal ini tuh nutup nih guys. Nutup kayak cucunan gitu guys. Ini pedasnya kapan mbak masak? Itu kalau lembut ya hidup perapat lembut. Tapi bagus loh. Loh. Gak apa-apa. Masak guys. Buat gimana? Buat. Mate mbak. Ngade iki mang iki kok. Itu kepengen. Hah? Dok itu kepengen lo. 2 kilo. Mari yang mang di es kopi guys. Jadi ini biasa ora rasa. Harus baterai. Baterai sakit. Kayak apa mbak? Mie? Mie pernah? Mie. Ini aja biasa yang murah bisa. Pokok dingin aja tak kok sekudu. Mbak? Jek nih kene kok ana demre. Apa? Jadi fokus tak kok sekudu. Berarti pangan tidak aku gak rohi. Ning kene jek kok. Wah.
Ora gelem ning omah aku jembah tak kene entuk gede aku. Oke guys, siapa? Duduk dulu. Wala lah ngene anak mata betuk Cukup yo. Tak foto di. Tak sampai. Ah, ya wis ngene hotel hotel di bah daerah hotel. Lo kene lagi di mana? Aku ya soalnya gambar keren kan lagi nih coba minimal pakai apa nambah minimal pakai apa minimal pakai apa ah, nih tak kayak lo. oh ya wis Tak kayak lo ini. ya bebe di mana cukup Batrol lagi nyanyi. Tapi kakak ini.
Boleh gas ini naik kan ayam geprek apa? Mie gacoan apa judul ya? Ya, Gacoan. ya modelnya ngono kuwi lho. Tapi ora gacoan yo. Tapi kok bulet kena aku, Mbak. Hah? Sebulet kali. Lah kok pokoknya kok kene lho. Oke nih, baru. Pokoknya kan buruknya orang salah dibuka lah. Piki tak WA. Pengen mang barom guys, wis matang kini ini penampakannya wah. Biasa. Wajan gitu lagi. Terus tak mati. Tak gitu loh. Delek ini guys. Wis yo. Wes bah. Raten ya guys jadi. Arek ngenteni segone bakal ngene guys. Adine ning kayu ae. Adang ning kayu guys. Ketok yo wis bah, Mas 2:30 wae. Saiki jam 3:00 wae. Delok jajal Mbah. Mahal guys. Jajal barang. Enak mi pero. Kayaknya. Wis yo, wis masang. Hah? Wis. Bos kok. Matang Mbah. Tangannya. Ora asin-asin banget ya. Sedengan asinnya. Iya, cuma marah aku ngombe es kopi guys. Tadi saya kok ini ora roh. Masa ya ora rasanya enak. Kok di komen Mbak Ipang ya wis guys ya. Segone, wah sakmene kae. Mongah. Alasan. Lah ya. Ben gak kandel. Nganggo iki Mbah. Nganggo iki gak apa-apa ya? Nganggo. Wis enak Mbah. Berlagi guys, langsung makbus. Iki segone dhewe Mbah. Berasi dhewe. Lah ya beda. Jus. Wah, mengah-mengah tenan. Guys, baru nih. Mbah terang ini turun Mbah. Melek. Si udu wis dadi sesuai. Cuman kering tempe. Ndok. Masuk. Guys. Hah? Dia gak ngerti rasanya, gak ngerti apa guys. Wis cocok. Kira-kira wis kadang kayak foam. Wis gone tak jejer-jejer no ya. Ya. Ini biasa Mbah? Iya. Rong centong bisa tempe. Dia biasa kan? Boleh. Ya. Ya masuk lah jejer-jejer aja. Oh. Lamangan. Iya, ngomong apa? Ini tahu ini. Hai. Panas ya. Tangi toh, tangi. Oleh baru buah. Skone Pak, skone tak penas ke. Oke.